Wis nyamene gong lha iki kok bar jam 3. Bar jam 3 gong jam 3. Sing delok cek akeh, Truk. Ha iya. Weh ya cek rame jane, tapi dibarne kok eman. Tadi barne kok ya kok gak pantes ya gong ya aku tak pengen nyoba suarane Bu Sri ya iki kanca-kanca YouTuber sing padha melek sing padha live streaming matur nembah nuwun sing mirsani akeh tur bludak ya iki uga ana anu Truk enek sing ulang tahun yo nang bengi iki ngono ya kuwi ulang tahun penggemar Niken Truk sing saka ngendi kok ya kuwi Bunda Arsana saka Singapura dina iki ulang tahun mbuh sing kepira pokoke nyuwun donga muga-muga Bunda Arsana sing ana Singapura pinaringan kesehatan pinaringan rezeki kang kathah berkah barokah ya Truk ya amin wilek karo Niken tresnane jan luar biasa tenan Bunda Arsana lope-lope iya wela angger Niken dikirimi apa no aku ya kedot iya no ki uga ana sing ulang tahun ya kudu diucapke saka penggemar Niken ngono se akeh men to nduk lah iya ya aku tak golekane sik muga-muga ketemu ya ngaturke lelipur sik ya Truk ya monggo kula kepengin swantene Bu Sri kula kangen kali swantene Bu Sri jaki WA akeh banget nyuwun pangapunten mboten saged kula waca siji mbaka siji saking akeh ya weh salam kanggo Niken tok Bu sugeng nginjing Bu Sri nggih sugeng nginjing Pak Dalang alhamdulillah sehat nggih Bu alhamdulillah sehat semanten ugi panjenengan nggih pangestu panjenengan ingkang kula suwun bombong raos kula saged pinanggih jenengan wonten ing mriki di hari spesial ulang tahun Niken yang ke-18 monggo kula manut jenengan paringi napa kula manut nggih gendra Pak pun manut merdika niki kanca-kanca pepadi kota saking pepadi kabupaten nggih nenggani matur nembah nuwun kanca-kanca seniman keroncong campur sari iki uga adikku yo saya nyusul iya ngendani busuk iya monggo Bu napa manut kula Sineman gendra mawon nggih Sineman gendra nggih karo leren nggih miki kok Yarwanata garwa nyata mandaraka garwa nyata mandaraka nata ganggo nata urung ya aku seneng bagian kuwi lho mane aku meh suaraku fales tak sengaja mbok sumpah to tibake cacah ya cek melek iya lho tenanan kuwi mbok cekek glegek mburi punden lho wani aku bae cacah ya cek melek kalem monggo Bu Sri colok dolah
Mani-man. Urung, Mbak, urung. Wong aku lho main jajal tok. Monggo, Bu. Mas. Mas. Masku dhewe tak pikir sandang pangane mbok aja cawe-cawe rawurung dadi gawe mbok mikir wae dhewe wong isih mintuwa mring wiyang suksma iki wis tro sing iki wis wayahe bali yo kari iki kok ayo bali yo tak mane alah kawas tak eman ora kena yo ayo gandengan kanca saiki rasakno nafsu kang odo-odo sirna tanpa gatra wong kang pindho dur bisa jineman padu gendro nggih matur nembah nuwun Bu Sri sehat selalu kagem panjenengan ya wis to pokok iki goro-goro gawe klasik iya karo nduk niken ben nyuwara iya aku tak nyoba anu buwara ya nduk kan ya iya nggih ya senior iki iya sugeng dalu Bu Maiwara inggih sugeng dalu Bu Maiwara laire ana bulan Juni mboten Desember nggih kula nyuwun swanten panjenengan nggih niki nggih nuwun swanten panjenengan nggih saderenge niki wonten ucapan selamat ulang tahun buat Mbak Niken dan semoga tetap semangat dalam berkarya saking Citra 2L wah nggih semangat buat Citra hari ini ulang tahun Lupi dan Lin yang selalu setia support karya dan karirnya matur nembah nuwun Mbak Citra selamat ulang tahun dino iki ulang tahun kok bareng-bareng lah ya dino apik kok ayo nggih monggo Bu matur suwun bunga sanget saged nderekne jenengan kula nggih bunga saged ngeten iki wonten acarane nikan bunga mboten seangger dalang lho ngoten nggih jan kaya nampa pulung lho jenengan saniki pun kondang MC ya kondang alah ngeten iki klungsu-klungsu meludu kepengin ngrembakake wonten jagat pewayangan nggih ya sak gathuk-gathuke Bu Me wis nggih malah saiki iki ya sak Indonesia iki kan jenengan lho niki manto sedaya gawene lagune sampean lah nggih ngerti lagune napa Mbak Bu Me MPG Mas Bambang Ganteng matur nuwun lho Bu Me mengke saged kirim nomor rekening listrik dumateng kula nggih nyetrum sampean niku lak sing nyanyi nikan apik nah niku nggih Mas Bambang gendeng lak niku nggih monggo langgam nggih langgam monggo melati rinoncil oke lelaki rinoncil melati lakai ya
Senggak kok, Cok. Cek akeh sing melek. Iya. Nah, senengku tanpa pomo mayang ditunggoni wong tuwa ki ayem. Iya. Bapak Ibu nyusul-nusul wis matur nuwun. Ya. Iki pasanganmu mawar rinonce ya ibarate melati ki warnane putih suci ya tur rambune wangi ya muga-muga asmane nduk niken jenenge niken kaya arume kembang melati ya Truk iya dironce ibarate dironce kuwi sambung sinambung ya muga-muga nduk niken sak keluargane sesambung ya tetap bersatu ya support Duk Niken iya dalam berkarya ya amin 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 ora usah dilem Niken iki jenenge wis apik ngono umpama dhewe MC ning dino mesti ditakoki Mas Bambang Niken pundi ngono engko lah bangsa Niken sing nyandi Mas Bambang pundi gantian ya ki Duk Niken saiki apa engko bos langan tok iya ya, nduk nikah. Turuk. Oh. Pak Diki, matur nuwun. Linggo.
Sing ngendang busuk. Iya. Sakmenika sikil kula tasik gring-gingging. Gring-gingen no gring-gring-gring. Nggih, gring-gingging. Ya ora apa-apa, Ya, Nduk. Sampeyan Mas. kan ya nek nyindeng ngarang kadi. Dilut engkas ya, Mas. Engko gek ngadeg. Ya wis to, sampeyan duduk sama nenakne. Dina iki masuk sampean sinden aku dalang, panggah menang sampeyan. Ya tapi aku ya Apa, Nduk? menghargaimu. Iya, matur nuwun ya, Nak. Iya. Muga-muga sampean ora waleh karo aku. Aku mek gak seneng sama nyumet dupa plewepeken ya aku. Walah, iki mburimu karo ayahmu ora nyepaki sajen critane. Mangkano sone mau mati, ngono. Iki lek ra tak sumeti lek mati neh piye. Kurang diluk ya. Sampeyan ae sing disumet. Kalem. Ya tak rodone minggir tak rodone. Cineman sithik ya, Mas ya. Ya. Engko gek sampean ngemsi ya. Apa to ki? Lha enak men sampean kita didalang ke. Penak piye metenteng arepmu yo ngempet. Ya mek ngene tok lu gotok ya. Nah, biasanya joget-joget Bocah gitu. edan Biasanya nyanyi-nyanyi, joget-joget. Lah saiki lho ling gotok sampean iki ngono ya bayaran. Loh, Ya. kok iki bayaran ta, Nduk? Alhamdulillah. Ora to, Mas? Dene mbok bayar ya alhamdulillah. Lek ora. Yo tak anteni. Ya wis, ora apa-apa entenono wae lah. Ora. Ngene lho, Nduk. Dalang iki penggawean sing abot. Ora. Kok iso ora iki lho? Suwengi angong tok. Ngono ya cek fales lho jare Pak. Sapa sing ngomong? Pak Bawa, Pak Bawa. Sapa sing ngomong? Pak Bawa. Potong 100. Ora. Mau mek ngecek tok mbok tenan aku ngecek tok. Kayune kok iso kendeken iki piye to? Lah gendere turuhe ora ono to. Mangkane ora ditindingi. Hah? Mbok potong sing bayar tiket. Oh, biasane lho. Iya, Dadi MC-ne Mayangkara lho 75. 75 mangan jopo itu. Lah iki dadi dalang kok 150 tok mundhak. Padahal orang joget, orang MC, ora Ngene, Nduk. anu, Kowe ora tak kei 150 ya to. Kowe mayang ngene kene sewengi. ya enggak mau. Lah iya. Kan aku ini. Apa? Wedok. Heeh. Apa pe wedok ra iso mayang? Ora oleh mayang. Iso sih malah luwih penak lek ngeprak, Lah malah iya. luwih banter. Tapi lek nyolahne wayang bingung. Ya apa? Lah iki. Oh. Iso lentangan kan ngene to. Iya. Lho, lek apa mau ngiri diobet ning ngiri ngono lho, Mas. Ah, ngobet nganan. Oh, ngono ya? Ngono Oh. tapi yo mencre kabeh nang situ. Ya. Nduk, assalamualaikum salam enek penampakan. Waalaikumsalam. Enek penampakannya. Ya. Colopot bae. Eyang mayang Ya, ora. ngaturke jenengan apa kono, Nduk? Nggih, disemu mawon. Kaduk semu. Lah iya, kaduk semu. Iya wis. Niki Aku mau dipirsani kalian Bukom. Pundi? Niku Weh. Bukom. Inggih Bukom Sinah Bukom. sugeng dalu enjing. Salam kula katur. Nggih. Guruku biyen ki Bukom. Sapa Bukom terus? Busri. Bu Suminah, Pak Kacung. Pak Kacung, Bu Mia, Pak Bowo. Pak Bowo, aku barang. Terus Busur. Busur. Nggih. Lek busuk dudu ya. Lek busuke jaipong. Aduh. Busuke marah-marahi bejat ngene. Ya. Dalem. Lah kuwi lho. Nduk, muridé Pak Bowo kabeh to iki. Nggih. Iki tak omongi. Iya, ini juga teman-temanku Saka SMP. satu kelas. Nggih. Dari SMP 6. Iya. Tak omongi. Sampeyan ki duwe guru. Cacah lho. Lek sampeyan tumindak elek gurune ya nampa. Elek nyangga dosane. Mulane Pak Bowo ora iso dhuwur mergo nyangga dosane cacah. Lah piye? Lah kok Pak Bowo ki ngajari apik sabar ya to? Lah kok muridé inumane banyu cango det zaman hei urung bar saiki ya ya ngatur apa jineman
Aduh, elek banget kok. Iya to piye. Nah, ya. Ketoke. Ora ngono cakepan ora nenunane. Nadane. Ora usah diwarai to, Pak. Lho ben ketok nek dalang. tingtingane. Royko iki meneng to, Ko. Dene ben ketok pinter sithik lho, Ko. Senadyan nanging saja tenerengo prau panet mongkel kalau mengkeleng neko dengkol iya iku pancen nyoto terus liraga selakenekan juare umpama pas pito kang tanpa mikop terus kutub mesami enggak kewe bunga terasa meringah banget selapku tanasa tati cacundo klasik apik modern becik bocah ayu komplit bejane besok sing duwe bojo sampeyan no. bejane sing menek Kok iso menek piye to? bejane sing di bojo Lah kok menek? Lah ya bejane kambel ijo bejane sing menek to. Oh iya. Degane kambel ijo. Kuwi lho Mas. Bejane sing menek. Iya wis. Kuwi lho. Iya wis to ya. Mak guyonan to. Aku ngantuk. Bener. Tapi bener apa degane kambel ijo. Wis ro enek degan ning kono ya ta? Degan kambile kan rupane ijo, bejane sing menek. Iya wis wanita maha benar. Iya. Ya nduk nyanyi apa nek kono? Lha jarene. Sapa? Sempakan. Apa? Iki apa to? Sepakat. Sepakat. Oh. Sopo marah-marahi? Ora ngerti YouTube sik padha melek apa piye? Ya ngatur kapan enak. Last one ya. Ya. Last one ya betul. Terakhir. Satu lagi. Okay. Iya, kata Pak Bob 2 kali. Oke. Gimana sih dalang seharusnya tuh lebih tahu loh. Apa sih lo ngomong apa sih? Gue gak tahu. Gue gak diajar. Diguyu. Cakepannya padha, Mas. Padha. Diganti jenengmu gak oleh. Ora apa-apa. Ora apa-apa oleh. Elek deh kayake. Aduh Bambang gak enak ya elek. Apa adu colopot? Aduh kampret. Malah elek nemen. Lah kowe ora usah didu kok dombeni nang glengker dhewe. Apike ra mek seneng aku ngene. Senadyan ada sama rasa dulu tanah kubuyo nanging saja dene ngerangu prau panetu mangkal kalau mengkeleng neko dengkol iya iku pancen nyoto tur wiraga selakenetan juara
Puspita kang tanpa mikop terus kutub mesem indah kewe bunga tersemringa mengajapo dan sadati tersunduku. Saratina malam enak rek nyamene iki wis nglungokne ngono kuwi. Ha iya. Ya iki lagu pamungkas. Ya ta wis manut lagu napa kabeh ngadeg. Iya. Jumeneng sedaya. Sindene sanes penontone. Iya. Lakone piye, Truk? Tenang. Ayo to. Ayo. Jumeneng sedaya. Bar iki tas-tas bet wis bar.
Sapa? Supote. Ya. Supote ra metu blas. Nganggo angin. Ya. Wis kono lagune apa manut? Wis iki lagu kanggo panutup ya gong heeh, Truk. Engko jam 3 kudu wis bar. Ha iya. Golek suwi-suwi tanding kono masjid. Ayo. Pokoke luar biasa bengi iki. Ayo yo. Sesuk pijat-pijat, Truk. Suwi ora sila tumpang. Ya. Sopo wis iso pijat plus-plus iki? Kowe iki 75 nang jak plus-plus ya. Ya. Yo ki. Nggih, menika lagu pamungkas saking kula sak kanca Mayangkara. Ya. Wis matur nuwun kabeh. Ya. Musisi nang nggih blangkon potong. Ya. Oh, ditukokne larang-larang kok yo. Lah ki bayaran selawe ya 900.000. Wis ra betah melek usane. Yo. Semangat Pak Pot. Sing sirahe mekan dipotong Apa? gulune. Sirahe mekan. Anu. Sirahe mekan Dipotong gulune. Juragane dhewe kok ngluwi VOC. Jane yo Jawa. Ken sindene seragam, yoga seragam, musisi seragam. Lah sing ngarep ki lho Lah iki lho, dialognya iki piye to kok gak seragam iki lho? Ireng. Lah yo wis awake ireng sangat ireng. Ambine ireng. Kok malah jenggong kabeh. Biasane ya lek dalang biasane nek ngidul singgani mulih diterak sepur. Lambemu aku lewat rel sepur rek. Aja ora. Aku sih sayang sampeyan Mas. Lah saya ora ambu-ambu. Aja Aja Ayo ngadeg. Wis tak linggo. aku bayang neng kono. biasane ngadep. Beda-beda. Bayang ning tiplin. Aja ora. Sepur kelinci kan. Tak tutuk. Aja. Jarine kok obong piye to Mas sampean ki? Suwun nggih pun sangit. Pengenane sikil terus saiki jare. Coba berdiri ya bentar. Wis, Nduk, wis jarine murat marit ya. Mungkin Berdiri ya dalangnya sebentar. kedinginan. Ya, ya Allah. Piye Mas? Piye Mas? Lah kok wis buyuten to iki? Mas. Anu tuh. Anu asam urate kumat to Mas. Ora. Ya toh, ya toh. Detek-detek wong iki Dalangnya lek gulane dhuwur. wong lek wis arepe anu iki biasane iki anu. biasane ana abuh tanda-tanda kabeh. abuh-abuh kabeh. Sikile wis abuh kabeh Iya. ya toh. Lah patra lemu ora oleh abuh ora. Anu, Iki patra lemu. kena gula to Mas? Ora. Oleh kena gula dipenggal sak sirahe. Ora kena gula, lek Apa? benturu lah mesti sikile dirubung laler. Jek penak ya to. Lah kowe turumu kok diesel iki kan. Ning alam lho. Ya, Ning alam. Aku kan bar kon Banyuwangi kan nunut dhek to. Iya. Sing kan numpak elep. Kok batinku mobil api kan. Mosok kaya ngono. Tak delok. Apa terus ngarokmu iki apik-apik oh ya. Kae niken tak delok. Jal apa to jal? Anu Mas, niken. Mosok kaya ngono. Delok. Tak kira nek mesine mudhun Mas. Waduh. Be yo iki to ngorok. Lah kok Diseleng ngene. Kuwi kodame dhek Betari Durga. Lah kok bari sing buri ngono. Apa? Oke, aku. Sing sapa kuwi Mas? Sapa? Ya kuwi. Kuwi Sailit. Lho ya to apa to? Sailit. Yo. Ya. Ya. Ya, nyanyi kono. Nyapa ki? Lah saiki lah wis jam wis ndang bareng. Lah iya bar iki kan Iki wis ndang Semar Gunung Ancep. setojo. Ayo. Disenani wong akeh kok yo. Yo, to dilut aku bar iki. Itu manut aku. Lan